Siji omah nang Jombang acur kena bledosan sangar dibedek teko tabung LPG bocor, Rebo isu utuk-utuk. Saliyane ngerusak bangunan, bledosan iku nggarakno wong 3 catu sampai diramut nang rumah sakit. Polisi saiki sek nyelidiki kedadian iku. Nang panggon kedadian, petugas nemokno tumpukan tabung LPG 3 kg ambek welasan bright gas 12 kg sing disimpan nang pawon. Koyok ngene iki kondisine omah sing mbledos nduk dusun Jambu, Desa Jabon, Kecamatan Jombang, Rebo isu utuk-utuk. Omahe duweke Hari Subagyo iki rusak nemen sakmarine kena bledosan. Separuh wuwunge wis semburat. Polisi wis masang garis kuning nduk panggon kedadian. Sauntara iku nduk njero omah ana tumpukan tabung LPG 3 kg ambek bright gas ukurane 12 kilo ketok semburat pisan. Hari jelentrekno lek omahe dekne iki wis dikontrak sak wulan iki karo Ahmad Yani ambek loro wong liyane yaiku Abdul Rohim ambek Muhammad Rokib sing ya dadi korban bledosan. Telu-telune kena catu kobong nemen saiki wis diplayokno nduk RSUD Jombang. Petugas Damkar Jombang Ronaldo ngomong, kobongan gede iki dibedhek polahe LPG bocor. Pas sing ngontrak ngurupno geni ambek korek arepe sahur langsung bledos. Apa maneh nduk panggon kedadian ana 100 tabung LPG 3 kg karo bright gas 12 kg sing disimpen nduk pawon omah kondisine ketutup rapet. Sampai saiki petugas kepolisian cek nglakokno selidikan penyebab bledosan ambek timbunan LPG melon karo bright gas nduk pawon omah kono. Saiful Mualimin, CTV.